Halo, selamat siang, selamat berjumpa lagi dengan kami peternak cilik-cilikan yang beralamat di Pandewatu, Desa Tugu, Kecamatan Melarak, Kabupaten Ponorogo, Indonesia. Kali ini saya mau mereview tentang perkelincian, guys. Perkelincian. Tak video loh, Kak. Oke, baik. Oh, yo urung karuan lek tak upload ya lho. Ora apa-apa ya, malah iki tak karo mempromosikan yang bernama Mas Wada. Iki bos kelinci, sejenis kelinci apa wae, mari kita tanyakan. Iki sing sampean apa Mas iki? Sing sampean pelihara tentang perkelincian iki lho, apa wae jenisnya? Kelinci red karo NZ. NZ ya. NZ iki apa? NZ itu New Zealand. New Zealand. New Zealand wet ya. Putih-putih mata merah. Endi sing NZ sing ngene-ngene iki ya? Iki jantane. Iki jantane ngene iki umur pira, Mas Wada? Umur 7 bulan. Iki umur 7 bulan ya. Lek Tan. kelinci iki sampai teko tuwek enggak bisa produksi iki sampai umur berapa tahun? Tentang tahun ya sih produksi jane 2 tahun, tergantung karo Perawatan karo klincine. Iki enenge tak video ya karo tak setali dhewe. Kadang-kadang aku lalinan kok. Teplok tuwek lho danglingan. Iki ngene-ngene iki NZ ya Mas Wada ya. Ulune hampir mirip bigon ya. Mirip bigon tapi halus iki. Tapi halus iki ya. Lelek maksudnya tentang permatanan, permata merah, mata opo, pink apa ngono kae apa to maksudnya ngono kae? NZ kebanyakan mata merah. Oh. Emangnya beda jenis ya matane beda ya? Beda. Nek iki ya enak sing warnane putih mulus, mata merah niki ya enak. Endi? Sampeyan duwe gak? Oh, enak ya? Enak. Rek ya? Piye? Ndek. Kayak kumise ngene iki ndek kumise. Oh, lek rek ya. Karo NZ memang beda. Kumise kan panjang-panjang. Oh. Bedane iku ya, karo ulune halus ngono ya. Ndek kaya karpet lah. Lek masalah harga ki maksudnya piye tergantung piye? Kualitas apa maksudnya? Kelase. Pomo padha-padha umure gampane umure setahun gampane. NZ piro, rek piro. Kualitasnya dhuwur ndi maksudnya ki apike ya. Enak sing setara kelasnya ya enak. Oh, ngono. Besar enak. Jadi berarti imbang lah serane hargane ya. Kurang luwih sama. Iki jenis rek, guys. Lek ngene iki umur piro Mas Wada? Kuwi sakmene iki. Sasi kurang. Telung sasinan kurang luwih ya. Kabeh iki. Kabeh hampir sama ya. Iki sak pranakan iki. Beda induk. Oh, beda induk ya. Iki kaya beda induk nang. 3 induk iki. Endang lemu mergo tunggalane ke loro lor dhewe. Oh, ngono ya. Gelek ngene iki lek setiap bar lahir ya induke ngono kuwi dipisah apa gak wis ben ngono ae nang jero kotak. Mbeni ngono induke. Oh, ngono. Ndak diles-iles ngono gak ya? Terus lek masalah bengi kademen gak apa didekemi? Lek bengi ora ya? Ya meneng ning ngono jero kotak. Kan enek ulune karo campuran unjal-unjal. Dadi iki tetep anget ya ora didekemi kaya pitik ngono gak ya? Aman ya ora didek-idek ya. Sakmene iki ukurane wis nggo apa iki nggo lek melahirkan sakmene ukurane kurang ombo ya. Iki asine iki kanggo induk tapi tak nggih ada sapian. Dadi patang plong to iki. Iki pira sakmene iki pirang senti iki? Lek nggih induk iki ke 50 cm. Kene iki per plonge 50. Lek nggih induk maksudnya satu induk ya. Satu induk. Karo nggih nglairne iku ya. Ronone 70. Tinggine enek sing 50, enek sing 40. Enggak mesti lek tinggi. Lek tinggine ya. Berarti 50 nggo indukan ya. Lek nggih perkawinan, ruangan perkawinan. Wis kuwi padha ae. Padha ae sakmono kuwi. Tapi lek ngawenke kuwi tiworne berapa hari apa piye? Sing penting kena.
setengah jam utawa sak jam cukup. Wis cukup wis mari ngono langsung dipisah ora apa-apa. Langsung dipisah. Terus sesuk diwarni neh gak? Ora sah. Ora sah ya. Penting bar kawin ndak nguyuh. Loh. Selama setengah Lah jam iki. lah. Berarti kawin to. Apa roh awake dhewe nguyuh ora Ping ne. 3 utawa ping 4 utawa pindho ora apa-apa. Pisan ya ora apa-apa. Keneke kawin kuwi. Bare dipisah to, dibalik nang kandange sing wedok. Karo tinteni. Wis selama 15 menit lah minimal. Ora nguyuh. Insyaallah Dadi ya. Insyaallah lho. Ya rata-rata ya, kebanyakan dadi ya. Tapi andai kata ya, andai kata kita nggak yakin. Wis TikTokne setengah hari ngono wis. Piye? Karo sing lanang kuwi. Iya. Ya. Piye? Ndak iso tunggu. Oh ngono ya. Gak ono ngawin kuwi kenek apa ora, nek ora kenek. Kadang sing wedok ora gelem te kawin. Heeh. Ndak mbrai. Ndak ke mek kuwi ora kenek. Dadine ya ora oleh gawe. Percuma ya. Setengah hari apa to sedina. TikTokne sedina saya. Lek ditunggu. Ditunggu wae ngono. Nek ora gelem. Berarti ya ora gelem. Ora gelem dipisah. Pisah sik sing ngenteni mbrai ngono. Braekne dhisik. Carane piye? Pakan gawe. Kenikir utawa luntas utawa kemangi. Kenikir luntas kemangi kuwi nggih mbrakne induk sing betina. Lek sing induk sing jantan ben brai. Nek sing jantan kebanyakan brai terus. Terus ya, oke. Sak ayah kawine oke. Iki sing sampean pelihara iki sakmene mbiyane iki jenise apa wae mau? Rek karo NZ karo NZ wis loro wedok. Bligon ra anu. Kan ndak duwe. Sebabe apa sampean ora gawe ora seneng nang Bligon? Ora seneng apa ora ngingu sebabe ora seneng apa piye? Ora jodoh. Ora jodoh. Kok kata-kata ndak jodoh emange piye? Oh, Mas Wada ra jodoh lho lek nang taune Bligon yo mutamati ae. Oh, iya. Lah, iki tentang kesehatan Mas Wada ya. Tentang kesehatan ini rata-rata kelinci pada umumnya kok gudiken iki apa? Skabies jenenge ya. Skabies iki cara menanggulangine piye amrih ora anune? Amrih ora gampang skabies. Kandange kudune resik. Kudune resik. Kotoran iso medun kabeh. Oh. Wis ora enek reget lah. Wis ngene-ngene iki termasuk is oke lah ya. Iya, oke. Oke ya. Ngene iki. Ora lek ngene iki ora kademen ora masalah Mas. Aman. Aman ya. Wis ngene iki ora ngandang. Lah iya. Ya tak apa kuwi tak amat-amati, tak eling-elingi sampeyan selalu sukses ya. Kaya kakang aku, kaya Mas Pecak selalu gagal ya apa krana apa nih ya? Agung. Oh. Ora jenenge gagal. Lah dhisik iki kur mati-mati ya lho. Sebabe apa ngono ya? Apa ora sineng apa piye ya? Iya, jane ya sineng. Kadang ya faktor saka pakan biasane. Oh ngono ya. Nah, kuwi anu kembali tentang kesehatan mau Mas Wada ya. Kuwi andai kata ya walaupun wis kandang wis higienis ya. Kuwi tetep skabies, tetep gudiken. Kuwi carane piye mengobatine? Suntik. Obate apa jenenge? Obate Wormetin. Wormetin goleke ngendi? Ning toko pakan manuk banyak. Eneng ya? Kuwi carane piye? Carane disuntik sak ngesore kulit, sak dhuwure daging. Gek tempate dodo kah, ndas kah, kuping apa buntut? Dengah-dengah. Boyok. Penting kena. Disuntik. Suntik. Bulu kena, bokong kena. Lah suntike kuwi goleke ngendi Mas Wada? Suntike ya ning apotek banyak. Iya. Suntik sak ya apa kuwi jenenge? Langsung toko pakan manuk ya enek. Sak dome ya. Dome. Lelek apa jenenge? Wormetin. Bentuk satu jenis ya, cair tok apa? Gek ukurane piro? Lek satu ekor pomo andai kata ya umur 3 bulan ngene iki ngono dosise. Dosise iki 0,02 mili per kilo. 0,02 mili per kilo. Per kilo maksudnya bobot iki, bobote kelincine. Lelek pomo andai kata kelincine bobote 2 kilo berarti 0,04 gitu. Iya, bener. Setengah mili ora apa-apa. Ora apa-apa ya. Lek ngene iki enak sekilo ngene iki. Kurang luwih lah. Kurang luwih sekilo.
kurang lebih sekilo berarti 0,02 ya. Dua Oke, penyuntikane lah Anda kata wis kabias ya. Penyuntikane kuwi dalam jangka berapa hari sekali? Apa sampai sembuh? Iya. jane yo piro ya? Apa 1 minggu sekali Iya. terus tinteni Ora gak seminggu sekali. piye? 2 minggu sekali, Bang. 2 minggu sekali. Gampang rontok lek suntik. Oh, lek suntik kuwi wis sekali suntik wis 2 minggu sekali pada umumnya wis anu ya. Kadang pisane wis suntik pisan wis mari. Apa jenenge? Tergantung budike lek nang momen ya Pindho. Nah, ya 2 minggu sekali. sasi pindho lah. Sasi pindho. Oke. Lah anu Mas Wada sing kok omongne headset kok tawakne aku ke endi? Lho kae. Sing ndi? Lho kuwi wis aku mang. Kita iki tak bisa mergo belet iki. Jantan medakno. Jantan ya. Iki jantan. Oh, iki ya. Berarti sitok kae. Jantan kan loro. Karena tak pisah iki. Lah sing betina? Betina lore kuwi 4. Ndi iki ta? Oh, iki betina kabeh ya. Lah sing sijine iki jantane. Oke. Andai kata sing saumurane sakmene, gek jenise sing rek ngono eneng gak? Iki lanang tok iki. Lanang tok ya. Wah, wedok endi? Wedok entek yan. Lah dalah iki. Ayo sing wedok. Lah iki Kuwi siapan. ora diperdagang kan? Enggak, nggih dhewe. Nggo aku khusus rek ngono ndi? Ora enak ya iki lanang iki. Ora ketang loro lah. Ya iki lanang, iki lanang tok, Dik. Masa lanang tok. Wis piye to Mas Wadae kon ngingu lanang tok terus di bojone karo wedhus. Wedhus ya wis ora duwe. Lek mune kokne lho keri. Iya, Bre. Ki rek lanang tok ya iki ya. Lah iki ya lanang. Lanang. Wah, nemu lanang. Lah iki. Aku suka sing rek lho Mas Wada. Masih lanang tok ya nek. Lah iki lho. Piye? Sik umpama ya andai kata pejantane rek gitu. Betinane NZ. Gelem ngawin gak? Gelem, tapi ngrusak iken. Ya bane ngrusak ora apa-apa engko jenenge. Golek engko ya malah iki. Oh, ngono to. Awake dhewe bingung jawab ya. Ya ora bingung jane. Iya. Iki cilangan NZ karo rek. Banyakan anak sing demen. Iya. Rusak ya. Apa rek tok. Jalure wis. Oh, ulune beda misan. Rupane ngene iki tapi dawa. Oh, ngono. Banyakan ngono. Lah dalah wis jarang peminat ngono maksude. Layune pangan delek. Heeh. Malah rugi. Lah iya. Aku sing padha jenise. Jenise ya. Aku suka dhisik ya tuku rek sing cilik-cilik. Iki tak iya iki metengan iki. Iki lore yang meteng. Iki lore ya meteng iki ya. Iki NZ ya. Lah iki Iya, induk meteng. ya meteng. Wah. Lah terus saya kok kene ngendi lho sak menempian iki. Iya, meteng apa? Meteng prasasi iki pada umumnya ngene iki. 30 hari mana? Iki wis pirang Bos bilang orang hitungi. Lah iki ngene iki. wis meteng. Lah inti pejantane. Jantan kuwi, los dhewe kuwi. Iki jantan tok lho iki telu iki. Oh, Arek milih. oh ngono. Lah kok kamen jaremu betina 10, pejantan siji ngatasi. Ono kae wis tuwek. Oh ngono. Kadang kena ping pisan to ping pindho wis kesel. Wis kesel. Dadi tak anyar. Anyar iki kuwi wayahe mbleh ngono. Nyalini, tapi ora oleh salin. Lah ora oleh salin. Lah iki ngene iki. Iya iki cadangan lah. Apa lek ora enek. Kuwi sidane. Golek ora oleh. Nyapu kok golek. Lah anak-anake nyandi. Iki sing sampe iki. Oh, iya ya. Kalau wis payu. Lah iya. Berarti ngenteni iki ya sian. Ani sing sitok. Lek ngene iki lek gambane wayahe ngawekne ngono umur pira Mas Wada? Apike 6 bulan. 6 bulan, minimal 6 bulan baru kena tinggi ngawinke ya. Jadi 5 bulan setengah wis kena. Tapi ya kurang maksimal.
maksimal lek aku. Wong-wong wis terserah lah 5 bulan wis kena. Wis minimal 5 bulan ya. Minimal. Kurang mana? Wis 6 bulan lah ya. Kurang gede. Lah yang Berarti barang ku ya. ngrusaki ya. Kurang maksimal. Gede tenan. Lah, aku iki masalah perkandangan Mas Wada ya. Golek model ngene iki ternyata saiki nyelot suwi iki nyelot akeh sing posting, sing roh lah aku semakin apa iki terjun yang perngenean nang Facebook. Suwi-suwi kan bodo muncul ngliwati bendaharaku. Terus Lah aku iki karek milih ngono lho, tapi ada-ada lho Mas. endi? Barane Cilacap kono ngono lho. Ya apa gelem ngirim COD Aku iki samar iki kleru aku. Telepon neh. Kleru ki maksudnya kan iki apa anu ngene iki apa ya? Apa mau tuku lembaran ngene iki masangi dhewe iki wis cepotan ya ngene iki ya. Iki kan lembaran asine. Ade masang dhewe. Oh ngono. Ya tergantung tuku ya satu set wis ngene iki. Dadine nggo. Pirang plong ngono. Bisa cepoti kabeh. Ya. Berarti kur karek awake dhewe tergantung anune nyekate dadi pira ngono ya. Apa kur didadekne 3. Berarti sekatane nganggur 1 ngono gampangane. Nek tergantung awakmu pesen sing pirang plong. Lek sing 3 plong ya ikine ya oleh. Oh ngono ya. Oh iya iya. Kan iki kan saka lek putuku wis 4 plong. Jiro 4. Ngendi iki dhisik tukune? Iki lek putuku nang wong Bringin. Tapi lek andai kata beline ngomong lek 3 plong ya tetep berarti iki rada anu iki rada ngene ngono rada endek. Rada endek ngono. Apa piye? Ombo. Heh? Ombo 3 plong iki kan 4 plong. Oh, ngono. 3 plong. Lah maksudnya berarti panjangnya tetap ya. Panggah panjangnya. Sekatane sing bedakne ya. Iki tambah sitok. Ngono. Alah oke siap. 3 plong. Oh, alah ya. Wes tentang permakanan. Perpakanan lek gampangane iki katel amrih senenge dicampur apa Mas Wada? Nah, aku katel karo turan sego. Aman ya? Ndak mencret ya? Alhamdulillah aman tekan saiki. Ndak campur obat apa-apa no, fermentasi kah apa no? Ndak tahu. Oh, ngono ya. Tidak pernah. Lelek tentang perhijauan, ngono-ngono kuwi perlu dilayukan gak? Amrih hamane, amrih. Lek iso layu. Lek iso ya. Narit esuk utawa awan sore lagi dipakane. Oh, enggak langsung ya. Pakane sesuk. Penting layu. Lelek sing bacok truk langsung brukne sing aman apa? Gedang ngene iki. Aman ya? Aman karo legetan. Legetane sing piye? Legetane kae nang kono enek ning. Kuwi. Ya ngono. Iya to? Kuwi to. Ora enek iki. Kuwi apa wedusan to? Lho. Oh, alah wedusan lho. Legetan. Hah? Nek wedusan kembangnya putih. Iki kan kembangnya kuning iki. Oh, alah oke siap. Nek wedusan kembangnya putih karo ungu. Mambune. Oh iya. Mambune langu. Iya. Lah kowe godhong apa kuwi? Kuwi. Binahong. Binahonge apa? Buah ya. Buah apa ora? Ora buah. Iya obat. Apa godhonge ya kuwi ya? Godhong. Obat apa? Brosing kok ndak roh aku. Iya obat. Oke, siap. Ndak paham aku. Lah tentang untuk sementara waktu belum ada box ngene iki Mas Wada ya. Andai kata kaya sing tak SMS nih nang WhatsApp mau yang sampean mau. Andai kata dibersihkan ya, wis bersih terus mari ngono lantaine iki tak bruki merang. Kandele gampane. Ora usah merang. Lah piye? Lah lembab. Ngono ae ora apa-apa. Rada lembab titik lho. Ora apa-apa ya. Gampang gudiken ora? Ngono pangkringan lah. Oh, dikai wis awer-awer apa ngono ngene iki lah. Ya ngene iki. Kayak ngene iki. Pang nek sak botol nek wis. Oh iya.
Nah, lelek turu. karakter menggerongi lemah. Karakter menggerongi lemah kuwi pomo jurune sak pira? Lek kuwi matur Biasa. gerongi tapi aku ora genah jerone sepiro. Lah ya engko teko jero omah. Lek kuwi mbuh. Sampai melompat terus ngesore res. Ngono Paling ya. yo ora. Hah? Paling yo ora jeru-jerune terus sedeng iki ndelik ngono. Iya, ya gamane paling ya sejeru-jerune semeter ora enak lah. Ora enak lah. Ora enak lah ya. Asline kan kur ndelik gimana kuwi to. Lah iya. Biasa lek nang ngesor ke musuhe semut. Mesti semut. Lelek ora manak masa ya semut. Apa mangane pakane ngono kuwi? Pakane iki pomo Berhubung pakan katul biasa. fermentasi gek dicampur apa lek iya pelete apa pure jenenge Nek kuwi gawe apa jenenge ERP kuwi ora enek merek. apa ERP. ERP ERP guys jenenge gek lek tuku ngendi biasane ngene Lek sing cedhek nang Berbo. Wah temen lek kene jualan kene ora nang Jualan Ndung Tumon. Sing gawe wong balong. ERP berbone karo protelon ngendi Mulon titik enek toko manuk kidul dalan, toko manuk cilik. ngulon titik toko kidul dalan toko pakan manuk kono ya neng ya Yo kono kuwi cabang kok cabang yo sing duwe ngono kuwi lah. iya cabange wong iki kan balong iki anune berarti kono cabang iya balong nyampe khusus aman ya iki lah iki campuran katul oke ya oke kuwi tak era apa-apa lah ya wah iki tok ya remuk no mancer dompete 7.000 per kilo minta lelek sing sak mene iki pirang kilo iki kuwi 5 kilo 4,5 lho bro 4,5 iki 5 kilo hah 5 kilo lek tulisannya 4,5 kuwi kemasan lawas oh ngono ya kayak lek 5 kilo piro sak ngono kuwi 30 apa 35 apa 35.000 kemasane sing 10 kilo enek sing 10 20 kilo enek 5 kilo enek yes pomo gambane 20 kilo ki sak piro ya wis pomo sakmene ya sing kebane biasane kebo cilik oh 20 kilo kayak kebo nek 20 kilo piro duite bayar tau tuku 20 kilo lah iya wis gampang lah masalah kuwi ya lek nang balong enek ngono kuwi lek nang Berbo 5 kilo Lah. 10 kilo biasanya sete kok iki khusus aku ngono ora ketang sing meteng kok tempelne aku siji apa loro ngono piye hah enek NZ karo rek iki rek lanang-lanang ngono lho yo nyicil lanang masa terus nyicil ora enak engko weteke golek ning endi ngono ngendi ngene julut neng engko ya wedok sakmene ngono ya maksude sida nek kono ya ora maksude iki lek upama kono enek wedoke golek kono lanange iki tak ora apa-apa ngono lho tidak genah kok mbah aku demenku ki nang rek soalé ulune iki lho halus ngono ya halus ngono lho lah oke jemen rek lah iki kan kaya brigon modele ngene iki pomo didosi ngono piye kak enggak perlu ora perlu ya enggak perlu wah medeni anune apa kukune iki lho nyam nyakar karo nyakar suwek tenan nang kulit kukune landhep lah iya ngono kuwi ya rek sing mateng-mateng sak menembane iki lho bos loro ngarepmu sik doro urung kawin endi iki oh iki doro doro loro siapan ya ya lah iki lho sasi ngarep kawin lah iki nyapa lho nggo dhewe hah nggo dhewe ayo apa sing meteng iki ya hah tidak dijual aku manut regane tidak dijual
Iya lho. Oh, ora apa mong gawe kandang bok ngene iki ya. Kayak dindinge ngene iki pring-pring ngono kuwi piye? Ora apa-apa. Cakoti ora? Biasane ya. Lah ya kuwi berarti ora kok ora apa-apa Kan ya ora berarti. apa-apa. Iki dhisik pira sak anu patang plong ngene iki? Telung plong iki to. Iya, 3 plong, patang plong. Loro 50. 250 ya. Ngendi mbiyen iki? Kok dapur kumbringin samping. Bringen iki ngendi? Pengkol ngulon. Saiki eneng. Saiki pun sedo. Ora diterusne anake. Anake sik cilik. Sekolah SD. Ngene iki makane pisan ngono ya? Apa piye? Ya esuk katar sego kuwi. Oleh awan kadang Ijoan. tangi Apa? gedang tok. Kok sore lagi suket. Mosok dadak ping 3. Ya tergantung asire dhewe lah. Sak sire dhewe ya. Esuk sore. Esuk sore ngono wis lho. Wes. Ya ora awan kadang enek tak wae ora ya ora. Gak sempat ngono ya. Oke. Lho guys. Menggiurkan guys jane. Sing siapan nih guys. Jane nggawe anu lho Mak. Nggawe bok. Bok khusus pring tapi dhuwure ya sak blandar iki. Ya ta? Terus dawane iki gampangane 3 meter persegi. Nah, tikekne dhuwur omah. Nang dhuwur dak ae. Nek iso. Piye? Rewelu nggone iki anyep. Loh, anyep. Lah malah justru dhuwur dak lek bengi kademen malah luwih saka anyep. Nek awane panas. Iya, tapi kan dipayoni. Kayak asbes gampangane omong. Tapi Piye? kebanyakan lek usum 3 ngono kae. Puan entak-entak to. Iya. Awan ae. Stres. Oh, ngono ya. Lah iya. Ini karep kan umpama di SBC ngono ki ya mungkin oke lah, mungkin loh. Hah? Karena asis panas. Iso nggone ki adem. Lah, demen hawa adem. malan ya. Lah jarene nang grup-grup iki lek lembab gampang skabies. Ya kan. Iya. Anune kandange kuwi. Cara hawane. Suasanane adem ya. Sejuk ngono. Ora panas, ora sumuk, ora kedinginan. Sirkulasi bareng enek. Ayo. Iki sirkulasine oke lah ya wis. Ya ora terlalu tertutup nemen, ya ora terbuka nemen ya. Makane lancar-lancar wae. Lah terus urinmu playune nyandi kok nggih nyemprot ya? Sawah. Oh. Iya, brambangmu oke lah bare. Anu, panen. Ora tetek saya brambang. Pari. Oh, bare. Brambang urung wani. Wani tapi yo suwe nyemprote kudu tunggal kok iki. Ora oleh campur. Oh, ngene iki. Pari bareng yo tunggal. Khusus anu urin tak. Urin tak. POC. VOC ya, Bro. POC. Apa POC iki? Pupuk organik cair. Tapi kan ora difermentasi dhisik. Nggak iso fermentasi. Carane fermentasi urin piye? M4 karo tetes. Kuwi tak. Tambahi banyu leri ya saya api. Oh, kuwi carane. Ki disemprotne ngono ya. Kuwi fungsine ben piye? Ben ijo apa ben subur apa ben ra kriting apa piye? Ya menghijaukan. Menghijaukan ya. Ora kok menghilangkan hama ngono gak ya? Kuwi konsepnya menyuburkan ya, apa piye? Ya kali iso jane karo mengurangi hama. Kan ambune pesing-pesing piye ngono. Lelek iki anu ngene iki piye Mak konsepe iki? Nipel iki. Ha. Dicokot yo ngene.
Lah dhek ya weruh, kan ngene ora dhek ya weruh, kulino ya ro kesinggel-singgel ngono. cokot Ayo. Ya apal ya. Lah andai kata ora urung duwe ngene iki ya, apa cepuk ora umpama ora sah dikai banyu, cukup ikine rada basah. Ngono piye? Apa kuwi jenenge? panggah ngombe Bang. Pakanane. Panggah ngombe. Panggah ngombe. Panggah diwae ra ketang sing cepuk lah dasarane omong. Tetep eneng ya. Karena perlu ngombe panggah. Karep kan lek kaya pitik ngene kan ora perlu lek kaya pitik. Lek dene enek banyu yo ngombe lek pitik lho kuwi ya. Ya lek pitik. Nah iya ora enek banyu sing penting pakane wis basah wis oke lah. Lek iki Tetep ngombe ya. katul harus sego ukur-ukur banyune ora. Sing teles nae aku. Ora kaya pitik. Ora kaya pitik. Ora. Ukur-ukur ning nalesi telat harus sego. Ukur-ukur ngono wis. Lek iki pesene nipel ngendi iki? Sopi ya. Apa jenenge lek ngetike nang Sopi? Nipel kelinci, ngono kurikine tok. Kurikine tok. Karo iki karo tene kuwi. Enek tene to. Dhuwur kalau ketok. Tene. Oh iki to. Kok lek selange nggone kathok ngono banyak. Kok selange onan pisan yo bisa. Sak paket ngono piye? Paket. Ya eneng. Ada. Aku jane pemosir golek anu jane iki sing anu cedhek ngono lho bisa dijangkau kayak diparani ngono lho maksudku kan. Ya sak kandange sak nipele sing senenge lek iso malah full set. Jarang lek. Dadi kan senenge iki ora koretok-etok nyambut gawe ngono lho. Kuwi biasa Ya hobi. Hah? Tene rubuhan wong adol. Lah wong-wonge angel ram kon rubuh. Lek kadung duadi ngene iki. Hah? Karena saiki oke wong golek. Kadung duadi soalnya kan wedhus kan iki ambruk-bruk. Ya to? Leleh remuk iki wedhus. Jadi hasil oke wedhus lho timbang iki. Hasil oke wedhus le buktine aku ngingu setahun 3 sasi ukur badi 350. 350 sing 100 tak nggo ngopahi wong ngedolne badi 250. 250 mosok setahun 3 sasi. Berarti 15 sasi. Iya. Lah terus nggih jol katule apa? Nggih golek upaya golek rambanan apa? Ngono kuwi hitungan wis maton kuwi. Soale urung tak suwi kae. Mangane bongkar kandangku. Wah, wis setengah jam utuh, guys. Oke. Videonya ditutup dulu. Bila-bila masa boleh disambung lagi di lain kesempatan. Oke, selamat sore, siang apa sore? Yang menjelang sore. Siang menjelang sore. Kata-kata Mas Wada. Penting Rabu, Bro. Penting Rabu, Bro. Wah. Mantep kata-katanya. Oke, guys. Bye.